Prabu. Mboten maiben bilesti ning penggalih paduka sampun nyumurupi dhateng lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Krana inggih asma paduka ingkang pranyata kang paningal sewu saha wasis waskiteng esti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati. Mila nadeng kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Mila ingkang saking menika gandeng ingkang Raka sampun kajibah minangka dados suing para kadang Pandhawa lan Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumunten kababarna dhateng Raka ing Ndarawati. Ing mekaten kula nedya munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ngenging babagan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sakmangke menika negari Ngamarta kados nampi welaking jawata. Kathah para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk awis burga awis wastra satemah para kawula kecingkrangan anggenipun pados sandang tedha. Duh Koko Prabu sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dhateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tanantuk karya ngantos bingung raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana saya dangu kelempakaning para kawula ingkang sami makempal ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng negari Ngamarta. Miwah kula mboten saged mayongi tuwin mangku teng para kawula. Koko Prabu sarawuh paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumruning Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan satemah padhang raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Tumunten menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta kula aturi paring dawuh syaratipun menapa serananipun menapa Puntadewa sakadang boten badhe selak tertentu badhe angupaya dhateng syarat srana supados negari Ngamarta waluya nirmala temah jati temah mulya. Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara Werkudara. Nggih. Saka petunganipun Kakang kok lelakon iki tinemune ganjil bab sing kepiye? Lho kok sik to. Ing atase negara Ngamarta kok ketaman pegebluk kuwi rak tinemune ora klebu ngakal to. Aja cengengesan. Iki rembuge wong tuwa. Barep kakangku kuwi bingung tenan. Mergo negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegebluk. Kowe diwaduli karo barep kakangku malah sajahe nggonmu nampa. Sajahe mbok anggep enteng lakon iki. Ora perkara enteng. Ning ana dasar-dasaringpun Kakang nggone bakal munjuk atur ngersani Kyai Prabu Darmakusuma. Bab sing endi? Bab ngenengi babakan pegebluk ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Kena apa? Kresna kakangku paring dawuh mengkono. Werkudara, apa? Sing jeneng pegebluk, sing jeneng welaking Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip, satemah ora gelem manembah, ora gelem ngucapake syukur, uripe amung nungsang puyang gudel bingung, numbuk bentus. Gedene wis wegah nampa wewarah, nampik pitutur becik. Papan-papan panembah wis ora diparani, sing dipawani mung papan-papan maksiat. Panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara, ora mujudake desa, mesti bakal nampa welaking Jawata. Ya. Kuwi kabeh wis nekseni. Ya. Saiki coba apa ora ganjil ing atase Ngamarta kuwi dadi papan-papaning titah
becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ing dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe. Ing wis kondhang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik. Lah kok tinemune ke taman pegebluk. Kosik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula Ngamarta sing kudu dielingake marang panguwasaning dewa? Kresna kakangku. Werkudara piye? Kowe rawuh mrene ora dikon mejang. Kaya dene pendhita mulang kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsanono wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki, mestine Kresna kakangku kudu iso menehi pepadang. Werkudara, apa? Satriya sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku. Liyane ora enek. Tegese uripe satriya ingkang tinampa dening panguwasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal ning penggaling Siadi kuwi ngrawit kaya jejaruting asem. Turta satriya sak jagat ki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinteraning Werkudara. Lah ing atase negaramu Ketaman Pegebluk kok kowe ora iso ngusadani negaramu kowe iki piye? Ose, yen perkara iki tak walik. Tak walik piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter ki kalah karo wong ketrima. Nadyan aku mbok anggap pinter, ning wong sak donya ki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki Kresna kakangku. Akeh wong pinter ning rekoso golek sandang pangan, akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk dhuwit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dewi-dewi. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Wela edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Mula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara Gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe lak dadi Darma Kusuma kakangku, negarane Ketaman Pegebluk, aja mbok dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung jegur segara, aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta, aku ora bakal selak kok ora Bu. Nadyan bebasanipun ingkang rayi ing Madukara kadhawan manjing tumangan, kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh jagat wasaning Bathara Wayatara jagat. Ya, Werkudara, sumene sawetara Yayi. Ya, ngestoke dawuh. Yayi, kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Kula nuwun sewu. Wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngobar. Inggih menika amiwiti amletekaken geni menika kala wau. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Wonten lampahan Ketaman Pegebluk negari Ngamarta ing kados mekaten menika mesti kemawon wonten tuk sumbering perkawis. Menawi Koko Prabu pirsa tuk sumbering perkawis lajeng wonten pundi tuk sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun pangapunten. Saderengipun ingkang Raka munjuk asa Paduka Yayi Prabu wonten sukolelaning penggalih. Sakmangke kula aturi prasaja. Prasaja babakan menapa? Kula nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta saderengipun negari menika Ketaman Pegebluk? Inggih. Werkudara piye? Prasaja wae. Ora sandadak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ing tumandu ning Praja Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Estunipun saderengipun negari Ngamarta menika Ketaman Pegebluk ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan pustaka Jamus kelima sada. Pustaka Jamus kelima sada uncat saking negari Ngamarta. Satemah boten dangu tumunten negari Ngamarta Ketaman Pegebluk menika kala wau Koko Prabu. Lho. Pustaka Jamus kelima sada uncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa Yayi mboten budidaya angulari? Tuwene angut padi wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada? Sampun mboten kirang-kirang nganggen kula nyebar para prajurit telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pundi dunungipun pusaka
parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun boten wonten tandha-tandha pinanggipun pustaka Jamus Klima Sada. Malah saking menika gandeng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh. Dinten sakmangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Klima Sada Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayahkara jagat. Lha dalah. Mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada uncak saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Mongko sampun boten kirang-kirang nggih nglumbun budidaya supados manggihaken pusaka marandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mila ingkang saking menika kula nyuwun dawuh saking paduka. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Klima Sada? Lho, Kresna kakangku. Paringa dawuh. Nadyan adoh dikaya ngapa aku saguh goleki pusaka Jamus Klima Sada supaya ndang bali marang Praja Ngamarta. Yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman pegebluk kaya sing dumadi dina iki. Werkudara, nggih. Arjuna lunering dawuh, "Pun kakang kuwi menungsa lumrah. Ya senajanake kang padha nyebut yen Tanata Ndarawati kuwi titis Wisnu, nanging tumrapun kakang pun kakang keng rumangsal yen to dadi jalma wantah ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati." Yo, mula kang sangka kuwi Yayi. Menungsa urip ning alam padang kuwi diwenangake mbudidaya dene pambudidayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ayo, saiki ngene. Tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadangmu ing Ndarawati, mongko saknyatane Blakasuta, aku ora ngawuningani menyang endi dununging pustaka Jamus Klima Sada. Nanging pun kakang ora mandhet tekan semene. Kanthi srana siadi lan para kadang kabeh ndak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Sarana amangsah semedi ora ketang mung sak kedheping paningal. Padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti, mugi-mugi dewa paring mengan kelawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka Jamus Klima Sada. Yen pancen kaya ngono karepe Kresna kakangku aku mengkari manut Koko Prabu, semanten ugi kula namung kantun ndederek. Yayaji, inggih Koko Prabu, kula mboten badhe selak. Yayi kembar, kula mboten badhe selak. Koko Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo. Yayi, gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawijining diri. Kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada supados dewa paring pepadang tumraping negari Ngamarta saisinipun menika Yayi Prabu Darma Kusuma. Ratune Ratu Tama Pati-pati leno Pranayaka Tyas Raharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi talyasing kala bendu malah bangkit mangkinan Ndatra rupita kang reribati tanggaping gati nata ing Ngamarta nalika semanten mulat nalika semanten nata ing Ndarawati sigra patrap semedi sigra nututi patrapipun ing Raka ing Ndarawati nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan kantun sangganing para kadang Pandhawa alampas semedi madaning Datu Laya negari Ngamarta minta wenganing dewa wonten pundi dununging pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paningal anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning sang nata ing Ndarawati sigra anjokaraken ingkang rayi ing Ngamarta kagiat kadra kasan sangganing para Pandhawa wau mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aneng asta
Koko Prabu, dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi. Malah dereng ketingal manteng pangestinipun teka paduka njugaraken dhateng Kang Rayi. Yayi, nyuwun pangapunten. Kekiyatanipun para Pandhawa ingkang saged anyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang raka ing Ndarawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadhang. Koko Prabu, dewa sampun paring pepadhang kados pundi? Sampun paring dawuh. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus kelima sada wonten pundi? Kresna kakangku aturi paring dawuh. Pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane. Tak kandhine bali ana ing Praja Ngamarta. Werkudara. Yayaji, kula wonten paring dawuh. Mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Myang Jimat lima sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namung pancen wonten duratmaka ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Werkudara. Nggih. Ana duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Wah. Kresna kakangku paringa dawuh. Yen pancen eneng maling sing wani nyolong pusaka Jamus kelima sada tuduhna. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke, aku wis aku mateni maling mau. Werkudara. Nggih. Aku tak takon karo Dimas Werkudara, upama malinge iki mau kecekel, miturut Werkudara apike dikapake. Nek miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta, hukume piye? Manut pradata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbuh aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit, utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen pira kae kawula kang ketaman pegebluk kang tekaning pati. Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus lima sada wekasan Ngamarta ketaman pegebluk. Tegese maling iki mau ingkang jalari pegebluk padha karo jalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau, pasrahno Werkudara tak keceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cindhe mban siladan. Tegese piye? Upama lho iki upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa Punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka Punggawa. Werkudara ngenggoni tembung sama beda dana denda. Lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sakmurwate. Nadyan to kulit daging ning nandhang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara kudu dipatrapi pahukuman sakmurwat. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura? Wis tau ngerti Werkudara Goro. Tak kira aku durung tau nglakoni Goro. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus lima sada. Yen pancen Werkudara wis tetep galing siadi kepengin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara sago. Sago. Yen sago tak kandhani malinge. Malinge ora kejaba mung Punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa kaki? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa? Apa pancen kulawarga Pandhawa? Werkudara lungokno sing nyolong pustaka Jamus lima sada Abimanyu anakmu Tanjung Anom Werkudara. Kresna kakangku persasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus kelima sada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjung Anom. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhang
Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Koko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni Abimanyu. Kok sik to? Kowe tak genahke sik. Sira Siadi mau wis prasapa karepun Kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kulawarga mbuh nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbok patrapi paukuman jumbuh kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kelawan Siadi yen to ingkang nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Wis saiki menyang Abimanyu patenana. Wah, kurang mentolo. Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa le menehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu seprono seprene ora tau tumindak ala. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Werkudara, kowe sok ngandhake to. Sing jeneng manungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manungsa kuwi ana alane, sak ala-alaning manungsa kuwi ana becike. Wis to titenono. Mula wektu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake yen to si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka angger-anggering kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu owah gingsir dasare bocah nom keladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggali ing Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo. Nyumurupi kasatriyaning Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong sente Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayi panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakputuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentala dhateng anak kula Arjuna kula nun paring adhawu. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabyah ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng tlecek iya ta? Nggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen pancen Abimanyu kuwi luput, gunane apa? Yen to Siadi ora iso ngelingake kalawan Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula. Apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan? Nggone nyolong pustaka Jamus Lima Sada nganti dadi pati ning para kawula ki nek tumrap aku wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu. Wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Prihatin Waspagong micil. Tuh tanpa karya sangkang rin makan Gusti Gelong Reno
sak sekarnya Yayi Koko Prabu bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa Koko Prabu krana sasampunipun Maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjung Anom ing Plangkawati pun Abimanyu ingkang wantun anyidra pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada tumunten tiyang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentala dhateng atmaja kula pun Tanjung Anom. Koko Prabu kados pundi lelampahan menika Yayi nuwun pamunten. Mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayaning manungsa tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakathing lelampahan ingkang dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ing akarya jagat dening titah namung sakdermi anglampahi. Mila babakan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Bilih samangke supados Abimanyu sageta eling dhateng Purwaduksina miwah tiyang sepuhipun gadhahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka. Menawi ngantos mubal-babal kanepsanipun tumunten botenipun Purwaduksina wentala dhateng atmajanipun. Nggih. Menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Nuwun sewu. Menawi Paduka Yai Prabu kepareng walaka dhateng Raka ing Ndarawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking Paduka Yai Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu. Kula enget kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang Paduka kados pundi Yayi? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula, Abimanyu nggih anakku cah bagus. Ya mung sira putraku ingkang dak dama-dama. Nyuwuna marang panguwasaning Gusti ing akarya loka besok wong tuamu Pandhawa. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrek ganggeng bawita denceng-dencengan jagat wasisaning Ubathara. Nggih, nyuwun pangapunten kados menapa? Ta bombonging raos jeneng ngandika Yayi Prabu sasampunipun Abimanyu nampi nggih menika wahyu kanalindran. Tumunten kathah pangudang pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom. Mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Abimanyu dipun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabon. Koko Prabu menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang Raka mboten saged matur. Naming mbok menawi menika salah satunggiling jalaranipun dening Abimanyu wantun tumindak anyidra pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sadra. Koko Prabu lajeng kedah menapa ing kula tindakaken sampun Yayi. Samangke ngentosi dhateng babaring lelampanipun Werkudara menapa dening Janaka.
Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negakaken non ngestaken dawuh. Keparuh ingkang rayi mibaraken pasewakan nedya manjang sanggar pelanggatan meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap. Menapa sampun paduka dawuhaken ingkang raka namung sendika ndederek. Kembar kula wonten pangendika ing ngadhawuh. Babar pisan budhana kang padha siba ingsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula. Ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah napa ngestaken dawuh nyun pamit madal paselan napa ngestaken dawuh nyun pamit madal paselan Koko Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh Kyai kadangipun Kakang Nekula Sedewa pun Kakang kundur ngedaton kawula napa ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta purna gatining pananggilan. Sanata kundur ngedaton jrog saking dampar menika napit gambaran gading kadhiraken sanggaring Kolomban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ing keprabon. Tindak Nyosri Narata kawis tingal saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narata wau. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing gupit sanggar sarung Raden Werkudara ngawi sangganing para putra pating bleber pating Caka Trita mludhakaning karatan. Pantara rati amung cipta pukulun tanana liwan kaheksi mila katur kang domane prasasat regeng ulun sumembah ing Paman Haryo Sengguni kula wonten dawuh nggih sampun wonten Sabtu hari kelenggan Bapa Durna anggenipun nilar negari Ngastina minangkani menawi dados pamodhaipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana anggen kula kepengin nyumurupi para Pandhawa ngatang-atang dados bathang ngantos dinten samangke dereng wonten kabul kawusananipun miturut tumanggihipun paman Plasa Jenar Bapa Penemban Durna menika pikantuk karya menapa mboten nyawa-nyawa jimat kula nggih menawi paduka ndangu babapan Kakang Penemban Durna anggenipun pikantuk damel menapa mboten saking
Aturipun ingkang bapa ing kepatihan Kakang Penemban Durna menika nuwun sewu sanes pandhita loro saudon telu saurupan. Kakang Penemban Durna menika sanes pendhita cepethe nanging menika pendhita ingkang kalokeng jagat. Dasaripun kebegan guna kasantikan guna kanuragan. Mila mboten aneh menawi pertapan Sukalima menika kathah para nalindra-nalindra ingkang manjing dados siswanipun Kakang Penemban Durna. Turta panjenengan emut panjenengan prisa bilih para Pandhawa menika klebet siswanipun Kakang Penemban Durna. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun murid kok kelangkunganipun ngungkuli dhateng gurunipun menika mboten badhe kelampah. Dados menawi paduka menika ngutus dhateng Kakang Penemban Durna supados damel pejahing para Pandhawa menika sampun trep lan sampun saktraju kaliyan kekiyatanipun Kakang Penemban Durna. Tegesipun kula saged mesthekaken menawi Pandhawa dinten sak mangke sampun sirna nanging sabab menapa Bapa Durna boten kondur wonten negari Ngastina. Kula kinten awit saking kabagyanipun Kakang Penemban Durna anggenipun sampun saged mejahi para Pandhawa saha mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu. Mbok menawi Kakang Penemban Durna langkung rumiyin suka parisuka wonten negari Ngamarta ingkang sampun ketingal kumplang krana tinilar pejah dening para Pandhawa. Wonten dawuh sampeyan ampun ngenaki hatining ratu. Sampeyan ampun waton matur ning matura nganggo waton. Aja ming matur sampeyan supaya iso gawe ayeming nalindra ning saknyatane napa sing mangaturake menika mboten jumbuh kaliyan lakon sing wis kelakon. Nggih, kula nuwun sewu to. Panjenengan menika nyuwun priksa, monggo kula sampun matur menapa wontenipun. Menapa inggih paduka menika badhe mboten pitados kaliyan ingkang bapa ing Plasa Jenar. Menapa kula nalika sowan wonten ngarsa padika selaminipun kula menika suwita, menapa wonten atur kula ingkang dura, kula kinten dereng nate. Menapa ingkang kula aturaken menika jumbuh kaliyan lampahan ingkang sampun kelampah. Dados inggih panjenengan pitados kemawon. Kula ingkang ngiyataken dhateng menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Kakang Penemban Durna menawi sakmangke Pandhawa sampun pejah penggalih paduka dipun tentremaken penggalih paduka dipun damel ayem sakmangke gadhaha pemanggih nek Pandhawa sampun sirna saking lumahing bumi kureping langit saking astanipun Kakang Penemban Durna ngaten kemawon malah sekeca penggalih paduka nggih Sringastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika Duharining sun Werkudara den kapareng kene dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru pelajaripun Bambang Swatama sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun kula ingkang sowan Swatama ora tinimbalan sowan teka kowe ngabiyantara wigatine apa? Nggih, wale-wale menapa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana dene kula wantun sumalana ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Sanata ing Ngastina. Ingkang sekawit kula nderekaken Kanjeng Rama. Ngestu padha dawuhipun sinuwun Ngastina supados mejahi dhateng para Pandhawa. Namung mugi andadosna ing kaweningan ingkang sekawit Kanjeng Rama Penemban Memba Nata Ndarawati lan sampun saged mlithuk dhateng para Pandhawa sarana api-api damel inggih menika lelampahan bilih pustaka James 5 saderipun cidra dening Abimanyu malah sakmangke Werkudara sampun bidhal wonten ing Tanjungana badhe mejahi dhateng pun Abimanyu nanging semunipun Kanjeng Rama kilan prayitna Kanjeng Rama anggenipun sesingla nata Ndarawati kadenangan dening pun Antasena Antarja miwah Gatotkaca sinuwun tiyang sepuh kula dados pesakitan dipun pilara turut margi dipun tutuki dening anak-anak Werkudara
dipun cempalani dening Antasena Antarja lan Gatotkaca kula sumanggaken paduka kepareng ngaluyakaken dhateng sugengipun Kanjeng Rama Penemban Durna sinuwun. Nek ana kabar kaya ngene iki sampeyan ajeng guneman apa? Sampeyan ajeng matur napa? Sampeyan wau matur nek Pandhawa ngatang-atang dadi bathang. Bathange sapa? Patih senengane ngenaki atine ratu. Mung golek pendhok supaya ketok sing mangaturke ora kababar dadi kasunyatan. Pandhawa isih urip. Begawan Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Sampeyan ajeng ngomong napa? Kerembak-kerembik. Ora ana nyatane patih model apa sampeyan? Paman Arya. Wiwit Yayi Prabu Duryudana utusan kan Bapa Begawan Durna menika kula sampun boten matuk, kula sampun boten rujuk, miwah kula sampun boten condong. Nek pancen wong Astina menika boten seneng kalian para Pandhawa, wong ana senopatine kok mesti golek dalan sing elek lho. Mesti golek dalan nganggo akal ukil sing licik mateni para Pandhawa. Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampeyan ajeng napa? Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampeyan ajeng napa? Sampeyan matur nek Pandhawa wis tekaning patine jebule Pandhawa isih urip. Malah sing dikongkon dening Yayi Prabu Duryudana, Bapa Penemban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Yayi Prabu Ngastina nganti duka kaya mengkono ngoten iku. Omongan sampeyan wis ora iso dipercaya. Omongan sampeyan wis ora iso dipercaya. Sampeyan iku patih ora mranata negara ning nglincipi carang papak adol kono adol kene. Mengadol swara nganti lancip cangkem sampeyan, mangurusi perkara sampeyan. Pripun paman? Kedadosanipun kok kados mekaten menika dos pundi? Malah paman dipun dukani dening sinten-sinten. Santai. Nek ora kaya ngene iki ora makmu cilik. Lho kok malah sampeyan ngendika kaya ngoten? Wis ta, aja kuwatir. Aku iki diseneni sapa-sapa iki wis biasa. Wis butuhe kowe meneng wae. Deloken jogete makmu cilik Plasa Jenar Kartomarma. Nek aku ora iso gawe geger jagat aja dundang Sengkuni. Kudune wong-wong sing apik iki do matur nuwun karo Sengkuni. Tak udhokke uripku dadi wong ala iki sing apik men ketok. Nek ora ana sing ala sing apik ora ketok ra kandhani. Iki tontonen jogete Patih Sengkuni nek ora iso gawe lakon tekan sesuk-esuk aja dundang Patih Sengkuni. Ngestaken dawuh. Kula nuwun pangapunten. Kula ingkang sowan, kula nuwun panit pasang Kalimantabit. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang lho menika sinten dipun tepangaken kula menika wingking saking negaring Pageralun wonten ingkang sudi mestani dhateng kula Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa iki wigatosipun dipun tepangaken. Kula menika siswa enggal Sukalima. Kula menika siswanipun Begawan Durna. Sasamunipun kula menika suwita wonten ing Sukalima tumunten Begawan Durna paring dawuh kaliyan kula. Benjang dinten ingkang sampun katetepaken kula kadhawan sowan badhe nampi ngelmu saking Sukalima. Inggih dinten menika ingkang dinten katetepaken kula kedah sowan nanging jebul sasampunipun kula prapteng wonten ing Sukalima. Sukalima ketingal suwung. Sareng kula nyuwun priksa cantrik. Aturipun cantrik yen Begawan Durna sowan dhateng negari Ngastina. Malah kula sumusul wonten negari Ngastina. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mangke rumiyin.
Kula menika sanes Ratu Ngastina. Lho. Lah nalendranipun sampun mlebet wonten ing kedaton kula menika Patih Ngastina. Patih Sengkuni. Wadah. Patih kondang mbubrahke wong omah-omah. Pun monggo anggenipun sami mestani kula semanggaken. Nggih. Lajeng keparengipun kula madosi Bapa Begawan Durna guru kula. Nuwun sewu, nek sampeyan goleki Kakang Penemban Durna sakmangke Penemban Durna badhe pejah. Lho. Kok badhe pejah niku menika guru kula kok ajeng mboten wonten niku kersanipun pripun? Kakang Penemban Durna menika dipun utus dening Sinun Prabu Ngastina supados mejahi para Pandhawa. Lho, mangke piye? Kok Bapak Penemban Durna menika dipun utus mejahi para Pandhawa? Mergi Pandhawa menika mengsahipun para Kurawa. Kurawa menika mapan wonten negari Ngastina. Bapak Durna sagah amargi piyambakipun menika sampun mukti wonten negari Ngastina lan ngrumaosi dipun paringi derajat pangkat Brana Picis kaliyan Nalindra Ngastina mila dipun dawuhi mejahi para Pandhawa. Kakang Penemban Durna nggih sagah. Lho, mangke piye? Terus Pandhawa niku lupute napa? Apa arja ingkang kawibawan negara Ngastina? Mboten. Kok arep dipateni? Mboten luput, mboten kleru, wose Pandhawa dianggep mungsuh karo wong Kurawa. Lah kok Bapak Durna bidal kon mateni wong ora luput? Nuwun pangapunten, menika sampun pakaryan. Walah dalah. Waduh, nah ngaten getun kula. Getun kula suwita wonten Sukalima. Ing atase pendhita kondang monyor-monyor jagat menika kantos keberbeken ngumandhangipun Bapak Begawan Durna. Ing atase pendhita, ing atase resi, ing atase brahmana, kon mateni wong tanpa dosa kok mangkat. Lah inggih menika. Mila sakmenika Kakang Durna dipun cepeng dening anak-anak Pandhawa dipun pulasara wonten ing margi-margi. Pun kajenge niku dosane Begawan Durna. Kula gelo dadi siswane. Ing atase guru kula kok gelem mateni wong kan tanpa dosa niku padha karo ngubal-ubal pakarti sing ora prayoga. Lah inggih. Mila menapa panjenengan mboten ngeman ing atase wis dadekke siswa kok ora ngewangi. Mboten sudi. Ora arep sudi, ora bakal kula ngewangi Durna. Kula wiwit dina nika mangsekseni metu saka paguron Sukalima. Ora sida dadi siswane Begawan Durna. Weh. Ning sing kula gumuni lho, sampean gumun apa? Anak-anak Pandhawa nika nuwun sewu, mboten nampa kula menika adul-adul kula weruh dhewe, nganti kula mlayu lan kula menika ngelus dada. Ngajar Durna ya kena, ngajaro Begawan Durna ning rasa dadak ngembet wong kono-kono. Lho, ngembet pripun? Nutuki Durna kok karo muni ngenten iki. Ayo mati ra kowe Yang Durna. Ayo kandhakno siswamu sing anyar jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Tak patenane sisan. Mangke piye? Sing ngendika ngaten niku sinten? Antasena, Antarja. Wong loro niku ngampleng Durna tiyel. Ayo omonga Wirambana Dewa. Aku nemu kertu siswa anyar. Ana ing sakmu. Jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene, kon ngewangi kowe tak patenane sisan. Wirambana Dewa rupane kaya ngapa? Kon belani karo sing tak ajari iki. Mangke piye? Lah kok dadi kula malu disumbari? Ngaten niku kula mboten goro. Wah, dalah. Ora perkara kula mbelani Begawan Durna. Ning jeneng kula dadi katut-katutke. Ndi Antasena Antarja, kula jangkae legane atiku. Wah. Aja tak celuk lekmu Prasa Jenar nek ora iso gawe geger. Wah, paman menika senengane adu kono adu kene. Ma, wonten dawuh. Sangu tromos. Sangu gula, sangu kopi, sangu panganan, sangu kloso, gelar kloso ndelok wong perang. Waduh. Niki rak sampeyan sing gawe-gawe. Weh, nek ora ngono ndak ra ana tontonan, saya mangkat. Butuhe karo-karo kowe entuk tontonan, Antarja Antasena diajar Ratu Sabrang. Wah, kula to ayo menyang aku gawakno cangkir ya, cangkir. Sing aja nganti adem. Nggih, ngesaken dawuh. Tak ndelok wong perang.
Satri gumulung mangrembak ing wadya Kurdagara. Ranangkana meh kakiri gawe gelarira wang-wang. Ong tandang kita risang sangkat dalarum. Wah keparat gugu karepe dhewe. Ora ngerti kentang ki mrene lakon pojok plereting kahanan. Lah kok kesempyok arakdan. Wah, nyumbari karo siswaning Begawan Durna nadyan aku wis ora rumangsa dadi siswaning Begawan Durna. Mega pakardine elek. Ning aja nyebut Nalindra ing pagralun Prabu Wirambanadewa. Sing jeneng Antasena Antarja tata tak untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Barat. Lah, Gergancang. Soy. Luwih dhisik ngaku. Ana Nalindra tlatah sabrang, kowe ngaku sapa? Takon karo aku Nalindra ing pagralun Prabu Wirambanadewa. Balik kowe sapa? Saturing jangkar Prabu Raden Antarja. Sapa? Antarja. Lah, candhak menungsane. Sing mburi lho. Adine Kakang Antarja aku Antasena. Wah, sisan gawe wong loro sing nyumbari karo aku, ya to? Kowe nyumbari karo aku kowe rasa dadak selak, kowe aja kumbi. Kowe aja minger. Kabeh wis ketok. Aku nampa praduling Pati Sengguni, kowe ngajar rek Bapa Begawan Durna. Ajaren pula saranen Bapa Durna aku ora apa-apa, ning aja nggol siswane. Aku wis dudu siswaning Begawan Durna. Kowe ngrasani karo aku, ayo kandhakno Wirambanadewa kono. Ratu Pagralun, gecekane sirahe. Sing muni ngono cangkeme sapa? Sing muni ngono cangkeme sapa? Piye Dimas? Wis muni hoong ngono diajar wong loro wis beres malah. Wong ora ono ngerti kentang ki muni lakon ngerti awak dhewe diarani nyumbari karo dheweke iki wong tepung kowe ora kok nyumbari. Wis kowe ora usah dadak selak. Ora usah selak. Ngaku ora. Apa mbok anggap aku ratu loro saudon telu saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong cepete? Aku ratu ping cilik-cilikan. Ning aku ora iso gateng sirahmu. Aja tundang Prabu Wirambanadewa. Ora perkara aku ngewe karo Begawan Durna. Perkara kowe arep ngajar karo Begawan Durna sakarmu, ning ora usah dadak ngembet karo jenenge Prabu Wirambanadewa. Ayo. What? Tok kabake Dimas, tak pendem sisan. Lah piye? Lah teneh ming sedhela, wis jam 2 kurang seprapat ayo gek goro-goro ngundadreh kekesuken. Iya Dimas, ngono yo kanyo mangkat yo. Dora kita ya, Tru. Mungsuhe iki do mabur, musuh dhewe iki dewa-dewa, mula ngati-ati. Dewa ki nek disawang cat katon, cat ora. Dewa? Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu nggawa senter. Lho ngopo? Nggo nyenter iki men aja nganti ilang, nek gelut kok mungsuhe ilang ketok awak dhewe arep menang saka ngendi? Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Ning nek kedhep engko mesti ilang. Kowe terus ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Ya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Ya. Sing praito ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teko kene kok. Apa? Nek kira-kira ana swara matna, nek ketok wis kuwi dewane. Jotosi ya, Jotosi. Aku Jotosi, kowe Jotosi. Gareng nanti gareng, gareng masuk angin. Aduh. Kae kok ana alasan rumangsaku. Anggere muni arep nyambut gawe endi sing masuk angin, endi sing migren, endi sing vertigo. Ha iya, ayo mbuh ya bareng yo awake ringke kok. Tru. Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki. Ki tandane dewa arep teko. Gareng dewa iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Tru? Mambu apa? Dupa.
dewa ki mamane dupa. Ki arep teko iki. Iki kok kaya sapiteng ya ngene to. Kuwi aku ngentut. Mangan batang dengkulmu. Ambune ora omong. Nang raye iso ireng. Aja kok meng mambu nang raye iso ireng. Kurang ajar wae to. Ndene iki nek teko kene ditandai kok. Heeh, aja kuwatir. Ya. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggono magawe gelarira wang ngapa iku iki, Gong? Iki sing marahi bongkongku plendhingan ya iki. Lah ngopo? Sing ngene iki cilaka wae dadi rambati cokor. Wong aku sang ngula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ayo ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarian. Lho, iki sapa njaluk tanda tangan Pak Carik? Lho. Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarian sing arep kuwi. Wala, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya wadang. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka 4. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep Ulun Bathara Penyarian. Iki Bagong, dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa do teko rene? Lho kusik to. Kowe kok ora basa karo dewa ki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanana malah ming damai. Ora sida gegeran percuma, ya, Tru? Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapak wong nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku ki Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah? Anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to? Dasar kepara nyata. Yen kowe wani karo Sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak krincung sik lak lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa, Gong? Rek. Kok Rek? Penyarian lek ngundang Rek ngono wae. Nek gedhe ya Su ngono. Ngawur ben sisane nesu. Piye, Ndra? Kowe sisane arep gelut ya, Ndra? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Kowe Indra pleret. Ayo, araja gembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru kene ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka aku tak cekel lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Bagong kene margane patimu. Maju legane wis ben mutar mbok men apa.
iki cetha wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane. Kok ampuh? Aku diantem penyarian dies kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak anteme. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilane lho. Kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk-antuk maplek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya, Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ah kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Oh, ya wis. Rugi no. Ha iya. Piye, Gong? Matur Bapak. Nek Bapak ra iso ngkai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Wis perang. Wis geger ora karo-karuan. Ning Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk iki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi aji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ra iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ha ya. Ditenana slendriki wedan. Yakin wis tak sembah, antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo piye? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati cereng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sak kayange. Monggo ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka.
Kyai Bathara penyarian. Iya Kakang, mati aku Dian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendhelikan. Ponokawan Gareng Petruk Bagong kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane atiku. Manikmaya Kakang Ismaya wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala Gareng Petruk Bagong ki ra isih klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestrisula. Hah? Nek nganti kena anakku, wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentala tenan karo anakku, mboten mentala sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para Jawata wekasan para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun Bagong badhe kula beto wonten ing Kayiwangan badhe kula pejahi. Piye Nala Gareng wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathuk keke wae Pak. Heeh Pak keke wae mangane meng ribet-ribeti uripmu. Saku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendhak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing iman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adhiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Gareng wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora sak ora duwe bapak, ora apa-apa kowe wis iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak Lurah dengkulmu iki karo bapak ora tresno blas kok, Gong. Wis gage aku gawanen ning Kayangan. Nek bapak dibeto teng Kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicemplungke nang kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cemplungke kawah ya gelem. Aku ya ora aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Kowe melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip, sing nampa warisan sapa? Pikiran to? Lho nek aku ndek anak, peputu aku tak dum, kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar ki anake Semar. Ora melu Le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya Le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkat to. Guru malah anakku loro Gareng karo Petruk sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iya, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tega lan Kakang Ismaya. Kula kandhir mingga wonten ing Kayangan. Lho Gareng ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula ndamel, monggo Pak kula dherekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya.
mati ada gelem. Aku ya engko-engko urip rung tutuk modar. Semar mati, Gareng cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani ning omahe Gareng, yu diutus Kang Gareng kon njalukke sertifikat. Maranane Petruk, yu kon diutus Petruk kon njalukke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca kilang-kilong kloap-klaup. Wah ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu to aku ki Kang Slupan apa ya? Bapakku mati. Gareng ya mati. Petruk ya mati. Ceniningan. Galeke kopi kok yayaan. Selamat tanganmu kowe. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku ning sowan ning ngersaning Sinuwun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werku Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak ndasmu. Sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip aku? Nyotampan tak jembar iki bakung jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Unter bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Bar bathi akeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin apa ora didomke kok? Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Ning ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku ijin ndek Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku wadul Pakde, Dik. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kuno opo? Cemplung ke kawah karo adimu Manik Maya. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendira kae. Wes, men tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak ra ndek kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep budidaya nyelametke bapak saka cengkremane mungsuh.